ambune rambute wae kaya ngene. No, Sri Kanthi. Aku diwai geger wis senengi ra jamak-jamak. Kowe madhep rono rasane kaya wah, wis. Wah. Donya iki katon padhang banget Sri Kanthi. Kowe kaya masuk angin ketara bekas kerokamu nggon geger. Ting cloreng kaya macan. Ning ora apa-apa. Wong ayu kerokan tetep katon ayu. Kejaba nek wong elek ora kerokane. Mboseni. Ya jagat mangestu ngara. Ya jagat Dewa Bathara. Nuwun sewu nggih. Sampun kinten kula menika satunggiling tiyang sepuh ingkang boten gadhahi tata krami krana anak-anak kula para nalindra-nalindra. Rika lenggan samangke sampun kepareng rawuh wonten negaring Pancala iwa dene Kang Rama ing Pancala boten daya-daya medhar pangandikan krana mugi andadosna ing kawiningan persasat kadidene kejugrukan Wukir Sari kelemban ing Samudra Madu manahipun ingkang pamaning Pancala krana sakmangke menapa ingkang ginebeng salebeting manah kula titik lenggan menika sampun kasembatan inggih menika ngrawuhaken para putra-putra Nalindra anak Prabu Ngamarta anak Prabu Ndrawati anak Prabu Wandura nuwun sewu anak Prabu Ngamarta katuran Karaharjan rawuhipun wonten negaring Pancala anak Prabu Darmakusuma kawula nuninggih paman tansah pinanganing kawidadan sawanipun ingkang putra pun Darmakusuma kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabektinipun ingkang putra pun Puntadewa kunjuk ngersa paduka paman Prabu sesemban kula ing Pancala paman Prabu Drupada kula tampi dawuh sami-sami mboten langkung kasengecak wanggenipun lenggah wonten ing Datra negaring Pancala anak Prabu Darmakusuma sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang putra pun Darmakusuma wonten ing Datra negaring Pancala titik lenggan sakmangke paman Prabu Pancala mewah anak kula ing Ndrawati anak Prabu Sri Bathara Kresna sarawujeng andika katuran Karaharjan rawuh wonten negaring Pancala nggih anak Prabu Ndrawati kawula nun nggih paman tansah pinanganning kawidadan niring sambikala sawanipun ingkang putra pun Kresna wonten ing negaring Pancala namung kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabektinipun ingkang putra pun Kresna kunjung ngersa paduka paman Prabu Pancala kula tampi karya bombong raos sing manah mboten langkung kasengecak anggen jeneng kula lenggah anak Prabu Ndrawati kawula nun paman sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ingkang putra ing Ndrawati dinten sakmangke menika wonten ing Projeng Pancala paman Prabu Drupada anak Prabu Tiang Agung Mandura mugi kasengecak anggenipun lenggah wonten ing Datra negaring Pancala nggih anak Prabu Tiang Agung Mandura jagat Basisane Bathara Wayapura jagat Pathik Indra Jaladewaku. Ih, paman. Sampun boten kirang sekeca anggen kula ngabiyantura ngersanipun paman Prabu Pancala. Sawanipun ingkang putra ing Mandura tansah pinanganing kawidadan niring Sambikala Durga Mendhak Kala Sirna. Namung kepareng ingkang putra ing Mandura pun Baladewa ngaturaken sembah sumangga ping pangabektinipun ingkang putra kunjuk ngersa paduka paman Prabu ing Pancala. Kula tampi dawuh sami-sami. Mboten langkung kasengecak anggen jeneng andika lenggah anak Prabu Mandura. Nggih, paman Prabu. Sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang putra ing Mandura wonten ing Datra negaring Pancala dinten sakmangke menika. Werkudara anakku bocah bagus, bocah jlunet Bratasena padha harja sapraptanira nggih. Drupada bapakku iya slamet aku ngaturake basaku katura Drupada bapakku
Kulup Atmajaku Werkudara ndak tampa gawe gedhe penggalipun Rama ing Mandara ing Pancala. Mung pangestuning wong atuhamu Pancala tampan ana Kulup Werkudara ndak gegem dadekake jimat. Ora lan prayogan nunggu kadhep ngarsanipun paman. Wis kaya ora kurang prayoga. Nggonku nderekake barep kakangku sowan ana ngersane Paman Prabu Pancala. Terus semena niku wonten dawuh Rama Prabu Marata Sawangen. Para kadang-kadangmu, para kadang-kadang werdamu ing padha rawuh ana negara Pancala. Kulup aja nganti kinira sira Kulup Atmajane Nalendring Pancala ingkang tilaring tata krama marabage manem Brama sarta ngaturna bekti lawan kadang-kadang sepuh ingkang padha rawuh ning Projeng Pancala. Terus jemena kawula nuwun ngestaken dapat duka Kanjeng Rama Prabu. Nun sewu Kakang Prabu Ngamarta kula ngaturaken bekti kula kunjuk ingkang rayipun terus jemena. Iya kadangipun Kakang terus jemena ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana. Kula pun ningga jimat paribik. Kakang Prabu Ndarawati kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya terus jemena ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana. Kakang Prabu Mandura bekti kula kunjuk. Ya terus jemena. Kadangipun Kakang Yayi sira atur bekti lawan pun Kakang wis dak tampa liwat pangestunipun Kakang ing Mandura Tampanana. Kula pun ningga jimat paribik dayana ing kasantosan. Kakang Mas Yodipati kepareng kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya terus semena. Ndak tampa ora liwat pangestuning wong tuwa wae Tampanana. Kula pun ningga jimat paribik dayana ing kasantosan. Lan mugi kasekecak nanggenipun sami lenggah wonten ing datul ya Projeng Pancala dinten sakmangke menika. Kadang kula sepuh ing sami lenggah jeneng madaning Datulaya. Iya Yayi. Kaya wis ora kurang kepenak praptanipun Kakang terus jemena ya. Kaya wis prayoga. Ya terus jemena. Kaya wis kepenak praptanipun Kakang ana ing negara Pancala iki Yayi. Terus jemena. Nuwun sewu nggih. Sepinten kalepatanipun ingkang pamaning Pancala lakari kelenggan sak mangke kula wantun hambuyungi dhateng rawuhipun anak-anak kula sedayanipun sareng jengantika sami rawuh wonten negaring Pancala persasat mboten kadidene karawuhan nata ing Ngamarta nata ing Ndarawati miwah nata ing Mandura nanging pangraos kula kadidene kerawuhan dewa ingkang tumedhak wonten ing Janaloka nedyan ndonga padhang dhateng manahipun ingkang pamaning Pancala. Nuwun sewu Paman. Ngantos kadhi kula gelak lampah kula daya-daya prapteng negaring Pancala ingkang wigatos namung badhe nyuwun dawuh saking pangandika paduka Paman Prabu Pancala menggah menapa to wigatosipun dene paduka mboyongi dhateng sowanipun ingkang putra pun Puntadewa menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana monggo kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang putra ing Ngamarta Paman Prabu Pancala. Nun sewu Paman. Mbok menawi mboten lepat titi kelenggan sak menika ingkang sampun katemtokaken madyaning Nawala ingkang sampun kula tampi bilih paduka Paman Prabu animbali sowanipun ingkang putra ing Ndarawati menawi kepareng kawedhar tuwin ngababar madyaning pasewakan kula nedya nglungaken jangga mastuti sabda tama paduka Paman Prabu wonten wigatos menapa dene paduka Paman Prabu animbali sowanipun ingkang putra ing Dwaraka Paman Prabu Pancala. Nuwun sewu Paman. Mboten marep-arep pawisang dhateng ngaturipun kadang kula Yai Kresna miwah pangandikanipun kadang kula Yai Darma Kusuma. Yekta sowanipun ingkang putra ing Mandura pun Baladewa ugi netepi dhateng Nawala ingkang sampun kula tampi. Bilih kelenggan sak mangke Paman Prabu Pancala animbali sowanipun ingkang putra ing Mandura. Dosa menapa menawi kula mboten sowan wonten negaring Pancala. Mila nadyan kathah kewajibane kalindran Mandura. Paripaksa kula tilar ingkang wigati mastuti dhateng sabda tamanipun pepundhen kula ing Pancala Paman Prabu Drupada. Mila ingkang sewenika Paman tumunten Ambabarana kula nedya nganglungaken janggane ningaken karna midhanget ingkang tetila sabdanipun Paman Prabu Pancala wonten wigatos menapa dene paduka nimbali dhateng sowanipun ingkang putra ing Mandura. Jagat wasisaning Ubathara wayah Pra jagat
Lah dalah. Nuwun sewu nggih. Gandeng sampun kathah pandangun saking anak-anak kula ing sami lenggah wonten ing madyaning negaring Pancala. Tumuli dinten sakmangke pun Paman Nedya Waloka. Estunipun menapa ta sababipun kula ngrawuhaken anak Prabu Ngamarta, anak Prabu Ndrawati, anak Prabu Mandura rawuh wonten negaring Pancala. Nuwun sewu. Estunipun manah kula menika bingung. Manah kula menika kodeng nggih. Lho, sababipun menapa Paman? Dene paduka Paman Prabu paring dawuh mekaten tumuli ambabar dhateng ingkang putra Ndrawati. Nggih. Anak Prabu Ndrawati tentu pirsa piyambak bilih anak kula pun Sri Kandi menika ngibaratipun Sekar menika nedheng ambabar Gandhawarum. Ngibaratipun Sekar menika nedheng ambabar Gandhawarum mila kathah para satriya, para nalindra brahmana mboten ngomongaken para priyayi luhur nadyan tiyang loro saudon telu saurupan wong pidak pejaraan kemawon mbudidaya saged pikantuk pangalembananipun anak kula pun Wara Sri Kandi. Inggih. Kasulistianing wong warni Wara Sri Kandi nuwun sewu kasarane ayune anak kula menika ngantos nggawa banten kok nggih. Lho. Nggawa banten sinten Paman? Nalindra ing Paranggubarja Prabu Jungkung Mardya. Nalika nglamar dhateng anak kula pun Wara Sri Kandi, Prabu Jungkung Mardya sirna margalayu krana kawon tanding yuda kaliyan anak kula pun Wara Sri Kandi nadyan anak kula menika kasulistining warna ngungkuli dhateng wanita-wanita wonten ing pundi papan kemawon. Nanging kalokanipun Sri Kandi menika nggadahi kaprawiran tanpa beda kados dene tiyang jaler. Buktinipun nalika Prabu Jungkung Mardya nalindra ing Paranggubarja menika badhe mundhut garwa dhateng pun anak kula pun Wara Sri Kandi nanging malah suwalikipun Prabu Jungkung Mardya pejah madaning pebaratan mengsah kaliyan anak kula pun Wara Sri Kandi. Inggih. Kejawi saking menika nggih. Menawi kula menika gagas dhateng Wara Sri Kandi menika kula nuwun sewu nganti golek-golek anggen kula badhe ngalembono dhateng anak kula. Ibaratipun ngantos ketelasan ukara anggen kula nyandra dhateng anak kula pun Wara Sri Kandi. Dasaripun wanita baut Sristya warna turta srawunge ya ora bedak-bedake. Mila bloko suta kemawon. Sri Kandi menika anak ingkang saged ngangkat derajating nalindra ing Pancala. Sri Kandi menika wujudipun putra ingkang saged ngangkat dhateng negari Pancala. Para kenya negaring Pancala sak sampun sami srawung kalipun anak kula pun Sri Kandi. Nuwun sewu, ngibarate saiki sak menika putri-putri negari Pancala menika kula nuwun sewu sami tumangkar budinipun satemah sepurna budidaya wekel anggenipun nyambut damel mboten purun kawon kanjeng piyai kakung. Inggih. Nuwun sewu lajeng kula badhe mriksa. Lajeng perkawisipun wonten pundi? Jeng andika Paman malah tumunten ngalambana dhateng pun kadang kula pun Nyai Wara Sri Kandi. Lah menika ngaten. Telung dinten kepengker kula menika nampi nawala. Lho, tigang dinten kepengker menika nampi nawala. Inggih. Menapa nawala penantang saking liyan praja? Menapa wonten satunggiling nalindring kebadhean judak kawibawan paduka Paman Prabu Pancala? Mboten wonten nalindring ingkang badhe wantun anjungking kawibawanipun ingkang pamaning Pancala miwah. Mboten wonten nalindring ingkang badhe damel risak negaring Pancala. Ning nawala menika gawe bingung ati kula. Liripun kados pundi? Nawala menika dipun aturaken saking Cantrik Sokalima. Sareng kula buka isining nawala kula surasa tulisipun urut sewiji-wiji ngantos ngandhap piyambak menika wonten tapak astanipun Begawan Durna inggih Bambang Kumbayana. Lho mangke riyen Bapa Penemban Durna atur nawala dhateng Paman Prabu Pancala. Inggih. Suraosipun tulis menika daki-daki anggenipun nyerat mbok menawi tinata urut ukara ingkang sae supados sak mangke saged mamet prana dhateng manahipun ingkang
pamaning Pancala. Dene surasaning Nawala menika kula nuwun sewu, Durna menika badhe nglamar dhateng anak kula pun para Sri Kandi. Lho. Nuwun sewu. Kakang Prabu? Nggih. Kakang Prabu mireng piyambak to? Ya aku wis mireng. Bapa Penemban Durna badhe nglamar pun para Sri Kandi. Wah, jan wong tuwa ora depisin. Wong gerang ora ngilu karo githoke. Lah ing atase Begawan Durna kok nglamar karo para Sri Kandi iki karepe piye? Mongko miturut ditetung babakan umur. Bapa Penemban Durna kuwi umure wis sepuh. Lah kok bakal nglamar para Sri Kandi dhaup karo para Sri Kandi ingkang umure lagi kur-kuran taun iki ora prayoga. Nuwun sewu. Nanging tumrap kula tiyang bangun Bale Wisma menika mboten ing tangan yuswa lho Kakang Prabu. Mboten ing tangan yuswa. Mila nuwun sewu paman. Menawi sekintenipun paman menika cocok, menawi sekintenipun paman menika nayogyani tuwin kadang kula pun para Sri Kandi uga sagah pinengku dening Bapa Penemban Durna. Wonten pundi malih purukipun kejawi namung tiyang sepuh nyembadani dhateng pamutaipun ingkang putra pun para Sri Kandi miwah Bapa Penemban Durna mangke rumiyin to. Kula niku dereng nanting karo anak kula para Sri Kandi. Upama kula tanting Sri Kandi mesti kemawon boten purun. Lah wonten mriki menika lho nggih. Ingkang dadosaken bingung raos manahipun ingkang pamaning Pancala. Nek nganti kula taren karo para Sri Kandi, para Sri Kandi ora gelem ngladosi Begawan Durna, panjenengan prisa piyambak. Durna kaliyan kula menika gedhengipun boten saged dipun icali. Durna kaliyan Ratu Pancala Prabu Drupada menika sengitipun ngigit-igit krana nalika semanten piyambakipun menika wujud awon dipun poteng-poteng dening kadang kula pun Yayi Gandamana. Anggenipun boten gadahi tata krama, boten gadahi tata susila minggah wonten negaring Pancala. Tumunten nguman-uman dhateng kula boten kuat ngampah Yayi Gandamana tumunten dipun pulasara satemah wujud awon. Lah wonten ing mriku niku tumunten cukul raos gething keburu sengit Kumbayana dhateng pun Sucitra inggih Ratu Pancala menika. Ning elok sareng piyambakipun atur nawala dhateng ing pamaning Pancala, ukaranipun kula matur sekawit sanget-sanget sae. Lan saged mamet prana dhateng manahipun ingkang pamaning Pancala. Nanging kula nuwun sewu. Lajeng kula anggenipun badhe atur wangsulan dhateng Begawan Durna menika mangke pripun nggih? Nek kula nolak napa kekarepaning Begawan Durna, turunane mesti nesu. Ning yen kula mboten utawi kula nampi dhateng palawanipun Begawan Durna, nuwun sewu. Kula wedi nek anak kula Sri Kandi menika edan. Lho, sebabipun lah wong nyatani pisih bocah kencer-kencer kok kula rabeke karo wong tuwa sing wis arep mati, nuwun sewu. Menika rak naminipun kula menika nyengsarakaken dhateng anak kula piyambak. Lah wonten mriki niki kula nyuwun pambiyantunipun anak-anak kula supados sak mangke paringa dawuh kula kedah kados pundi. Kula nuwun sewu paman. Menawi kula dipun dawuhi munjuk atursa paduka paman, Paman Prabu kedah kados pundi. Kula nuwun sewu kula mboten saged matur. Amargi wonten ing mriki menika mboten wonten ing lepat. Tegesipun Bapa Durna ugi mboten lepat. Panjenengan Paman Prabu ki mboten lepat. Mila babagan kula menawi kula wantun matur paduka Paman Prabu, menawi kula ngawrataken Paman Prabu Pancala, ateges kula menika badhe ngentengaken Begawan Durna menika mboten sae. Semanten ugi menawi kula ngawrataken Begawan Durna kula ngentengaken rembakipun Paman Prabu Pancala menika ugi mboten prayogi. Lah saenipun dipun rembak. Caranipun rembak kados pundi? Caranipun rembak sak menika ngaten. Wong rabi menika gegarane namung siji, inggih menika seneng. Upamane wong keplok menika tangan kalih. Menawi setunggalipun sampun keplok, menika wonten pundi purukipun kedah dipun rabekaken. Menika tumrap kula ngaten. Oh ngaten, inggih. Jaran tiyang mangun Bale Wisma menika gegaranipun namung seneng, angka kalih kenceng. Ingkang kenceng menawanipun. Kenceng menika nuwun sewu. Tiyang mangun Bale Wisma menika sebaya mukti, sebaya mati, yen abot padha dipikul, yen enteng padha dicangking. Menika gegaranipun tiyang mangun Bale Wisma. Ingkang salajengipun keparengipun
wong tuane manten lanang wis kepareng, wong tuane temanten putri wis kepareng. Mergi menapa paman? Tiyang mangun bali wis menika mboten kok jodohaken awakipun piyambak, nanging ugi jodohaken tiyang sepuh mitra kawruh tangga tepale menika tumrap kula. Ngaten. Inggih. Lajeng ingkang pungkasan klon sewu ingkang pungkasan menika wilujeng boten ketang namung sarwi ringkes dipun wilujengi anatata budaya adatipun papan panggenanipun piyambak-piyambak menika tumrap kula ngaten. Lajeng perkawis menika kados pundi? Kula mboten saged matur. Menawi sekawan perkawis ingkang kula aturaken menika kala wau syarat sedaya saged linampahan wonten pundi purukipun. Lah inggih mbok menawi sampun pestinipun ingkang putra pun Warasri Kandi menika jodho dhawuhipun bapa penembaning Sukalima. Nggih. Anak Prabu Mandura badhe paring dawuh menapa? Nuwun sewu paman. Sareng kula petang-petang jebul napa sing dikendikake Yai Prabu Kresna menika kepara saestu lan kepara nyata. Kepara saestu lan kepara nyata kados pundi nggih? Petanganipun tiyang mangun Bali Wisma menika mboten kok perkara ditolak apa ditampa menika mboten. Sabab tumrap kula menawi jeng andika paman menika nolak dhateng pengawanipun Begawan Durna ateges paman niku ugi klentu. Lho, klentu kula wonten pundi? Panjenengan menika ndhawuhaken anak kok pilih-pilih calon manten menika mboten sae. Jernyatanipun kodrat menika diastu dening panguwasaning Dat Kamurwegdat. Pesthi menika wonten astanipun Gusti. Menawi sampun pinesti ingkang putra pun Warasri Kandi pikantuk Begawan Durna lajeng wonten pundi malih purukipun kejawi namung dipun dhawuhaken. Inggih. Menika tumrap kula ngaten. Lah saiki yen Werkudara kowe duwe penemu apa? Nanging paman. Menawi jeng andika paman Prabu menika dangu dhateng pun Werkudara menika klentu. Lho, klentunipun wonten pundi? Nuwun sewu. Jagat menika sampun dados paseksen, donya menika sampun nekseni yen Werkudara menika nganggep Durna menika bapakne. Mula nek tanting karo Werkudara, mesti Werkudara matur dhateng panjenengan yen to bapakne kudu entuk Warasri Kandi. Ora ngono to Werkudara? Mbuh, ora caturan. Kok ora caturan piye? Ora sah nyambung perkara iki karo aku. Wah, nadyan Durna bapakku kuwi tak anggap wong tuaku. Yen Durna bapakku arep dhawuh karo Sri Kandi, aja taren karo aku. Lho, ora taren karo kowe iki kok bakale kleru. Klerune nggo napa? Kowe anake Durna. Kowe dianggep anake dhewe. Nalika semono kowe ya ngandhakake yen to Durna kuwi tak anggap wong tuamu. Mongko wong tuamu wis kirim nawala marang Paman Prabu Pancala bakal nglamar karo Warasri Kandi. Lah saiki anake piye? Kowe sarujuk apa ora? Wah, ana ratu tak bingkem cangkeme. Lho kok dipingken cangkeme piye? Ora sah taren aku. Aku ora melu-melu perkara iki. Werkudara? Nggih. Lho kudune kowe melu urun penemu. Wong kuwi ya nyatane gurumu, kuwi bapakmu. Wah, krubut loro aku ora wedi. Kok sing malah nantang krubut loro aku ora wedi piye? Kakang Adi to mojoke karo aku. Drupada bapakku. Werkudara piye? Aja taren karo aku. Ana ing kene yen ngrembug perkara Durna nggone rabi, aku ora melu-melu. Arep rabi ya kono, ora ya mangsa Brama. Lho kok sik to. Lah jare ngendikaning anak Prabu Mandura, sira kuwi atmajaning Begawan Durna, anak minangka dudu anak sejati nanging anak tumrap nggonku meguru karo Begawan Durna. Dadi perkara rabi kuwi kudu pilah. Aku ora melu-melu rembugan yen perkara Durna ngene bakal rabi karo Warasri Kandi. Rabi ya kono, ora ya luweh. Kuwi dudu perkaraku. Kados pundi nggih? Nah itu tumrap kula menika leres. Nah itu tumrap kula menika leres. Nah itu tumrap kula mboten leres. Werkudara kudune duwe penemu, bapakne arep rabi iki piye? Mbok menapa Werkudara sesuk dadi joget karonse. Wah. Joget piye? Baladewa piye? Metu njaba gelandang. Lho, sing gelandang ki aku. Bar gelandang apa kok dadak tok gelandang karepe? Wah, aja ngece karo aku. Aku isin perkara ngrembug Durna arep rabi karo Warasri Kandi. Arep rabi ya luweh. Ora ya dudu perkaraku. Aku nang kene nderekke barep kakangku aja jak rembugan sing werna-werna. Kudune kowe iki melu urun penemu. Wah, cerewet. Iso meneng ora?
ora iso menang tak larak njaba. Werkudara, aja kaya ngono Dimas. Kudune si Adi duwe penemu. Barep. Wah, kabeh do ngece karo aku. Wis mengko ndawal ora rampung ya wis. Werkudara yen ora gelem duwe penemu, ya mangsa borong ora apa-apa. Nanging nuwun sewu nggih. Sekedhik sampun tinarbuka manahipun ing paman pun Drupada ing Pancala. Sasampunipun kula nampi ngendikanipun para anak-anak kula, nadyan anak kula ing amarta dereng paring dawuh menapa-menapa, kula pitados krana panjenenganipun ewu hoyanganipun badhe munjuk atur dernyatanipun Durna menika sampun dipun anggep tiyang sepuhipun para Pandhawa. Nggih, Paman. Mila saking menika sampun kula tetepanipun Paman kados pundi? Kula mboten nggadahi hak tuwin kewajiban maringi wangsulan dhateng Punggawa Durna. Nanging kenggadahi kewajiban paring wangsulan kula kinten cocok mathuk tuwin gathuk menawi anak kula piyambak ingkang badhe nglampahi. Mergi ala becik bener luput nek sing nglakoni sing paring wangsulan. Perkara mengko uripe kepiye menika sampun dipun sandhang piyambakipun, boten kula ingkang damel sastra wirang sarta sasaranipun anak kula pun Wara Srikandi. Jagat Dewa Bathara jagat pangestu para wiladal. Lah iki eneng ngopo iki? Nuwun sewu nggih, anak Prabu Ndarawati. Wonten dawuh, Paman. Anak Prabu Mandura wonten dawuh, Paman. Menika malah boten pangling ingkang kula waspaosaken sowan wonten negaring Pancala. Menika Begawan Durna ning kok sampun nyandhang cara manten. Menika kersanipun kados pundi? Kok Prabu? Nggih. Bapa Penemban Durna sampun rawuh wonten ing negari Pancala nyandhang cara pinanganten. Lho la iya, la iki kok wah la iki. Wah, Durna kok nyandhang cara manten Werkudara. Werkudara iki bapakmu nyandhang cara manten. Cerewet. Wah. Aku kepengin ora weruh kahanan iki. Iki lho sawangan iki lho. Wah, edan. Wah, lah kok wah jarian sak dengkul kok jerone training. Ana tulisane SDN Kretek. Werkudara iki delok niki. Wah, kok anggere pisan kas kowe ngecek. Ditelok tekak saka mburi. Kok njur kecem ditekak saka mburi. Kose Kumbayana Durna padha kanthi Rarja sak praptamu Begawan Durna. Gondhok bleguduk suwalu gempol suwarante sumarante hawela. Berkampang istripun Rama Mara Sepuh. Wilujeng sowan kula kepareng kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Rama Mara Sepuh. Kusik to kusik. Aku ki dulurmu tuwa. Kowe karo aku mbiyen ki padha-padha siswane Pendhita Ngulandara Sang Begawan Rama Bargawa. Kowe nek nyebut aku ki biasane Kakang Sucitra apa Kakang Drupada. Lah kok saiki kowe nyebut aku Rama Mara Sepuh kowe entuk sapa lan aku tau ngrabekke kowe karo anakku apa piye? Calon. Panjenengan pun menika jalan badhe calon ngrabekaken kula kalian pun Wara Srikandi iki ta Rama. Jumbuh kalian menapa nyamung ngaturaken wonten ing Nawala ingkang sampun kasrat bilih kula sowan dinten menika sampun kula tetepaken Paduka Rama Mara Sepuh Rama Prabu Mantara anu Pancala kedah maringaken ingkang putra-putripun Wara Srikandi badhe kula dhaup badhe kula boyong wonten ing Sukalima. Mboten-mbotenipun ingkang putra-putri menika dawuh wonten ing Padasuri nanging badhe dawuh wonten ing neraka jahanam. Lah tembunge kleru Werkudara, kleru ya men. Kok Prabu menika ampun beda Werkudara lho. Engko nek nganti nesu malah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan.
Wong aku durung menehke anakku kok Durna. Lah kok wis nyandang cara manten. Gladi resik. Latihan nyandang cara pinanganten. Kok menawi mangke wonten kupluk utawa istagen ingkang loba. Ora ndrawasi. Oh ngono. Inggih, inggih. Lan kula pitados. Panjenengan tentu maringaken ingkang putra putri menika dhateng ingkang putra pun Begawan Durna. Kosik to. Kowe iki dudu anakku. Ning kowe iki dulurku nom. Sakmenika dados putra panjenengan. Sakmenika dados putra panjenengan calon putra mantu Sinuwun Prabu Drupada. Lah aku terus kudu piye? Sampun ta? Panjenengan nampi kemawon. Rama. Rama marang sepuh kula ngaturaken bekti kula kunjuk Rama. Aku pekewo nggonku bakal kondo karo kowe. Ampun pekewo. Panjenengan ngendika? Iya, Ngger, Li, Nang, Gus. Cap bagus Begawan Durna tak tampa. Pangestune Bapak Tampanana ya, Li. Ngeten. Lah ya apa ya tekan. Dumugi. Makane tekaken penggalipun. Ya wis manut. Menawi panjenengan boten paring pangandikan kados mangkaten kesipun panjenengan boten maringaken ingkang putra-putri pun para Srikandi Bati kula darma wonten ing Sukalima. Iya. Ya wis, Ngger. Durna anakku cah bagus. Pangestune Bapak Tampanana ya, Ngger. Durna anakku, tole Durna. Sangat ndadosaken suka marwata suta raos sing manahipun ingkang abdi utawi ingkang putra ing Begawan Durna Rama. Ya, prayogakna ya Durna. Sampun boten kirang payaganggen kula ngabiyantara. Bapa Penemban Sarawu Paduka Bapa Penemban Durna katuran karaharjan rawuh panjenengan Bapa. Lho. Menika kados Koko Prabu Puntadewa. Bapa kula nuwun sewu kula menika ingkang putra rak rumiyin. Kula calon dados garwanipun Wara Srikandi ateges kula nyebut panjenengan menika Koko Prabu Puntadewa. Kemarang kula ngaturaken sembah pangabekti kula konco Koko Prabu. Aduh kula kedah nyebat kados pundi Bapa Penemban. Panjenengan kantun ngendika? Iya, Dik Durna, ngeten. Iya, Adi Durna. Pangestumu tak bektimu tak tampa, pangestuku tampanana. Ngaten ta? Aduh Penemban kula badhe kuwalat. Mboten, kula ingkang nyuwun kok panjenengan ingkang kuwalat. Mboten. Ya wis manut wae. Iya, Dik. Durna bektimu tak tampa pangestuku tampanana ya Dik. Kula pun dinggo jimat paripentayan ing kasantosan. Koko Prabu Puntadewa. Lah iki nek tekan Werkudara mesti apik iki engko iki. Iki nek tekan Werkudara mesti gayeng iki engko. Wah, Drupada bapakku aku njaluk pamit. Lho Kosik. Aja lunga kowe nang kene wae. Wah, aku isin ket mau karo Baladewa. Bapak Durna katuran karaharjan rawuhipun. Lho, menika Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Kula menika ingkang putra Indrawati. Pun ta? Ingkang wonten mriki menika kadang kula sepuh sedayanipun. Sapa sing ora gelem mangsuli apa sing dadi aturi Begawan Durna minangka bocah sing enom dhewe, tak anggap pancen ora setuju. Durna dhawuh karo Wara Srikandi. Ngatur kemawon. Sampun nggih, mangke ndak malah kriwikan dadi grojokan geguyut dadi tangisan. Dipunut kemawon keparengipun Durna menika kados pundi? Koko Prabu Bathara Kresna kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Oh iya. Durna adikku cah bagus. Pangestuku tampanana ya Begawan Durna. Oh, kula pun ninggal jimat paripinayan ing kasantosan. Adikku cah gagah. Adikku canjlone Durna. Wonten dawuh Koko Prabu Baladewa. Slamet kamu. Tansah pinanganing kawidadan nire sami kala bekti kula kunjuk. Ya, tak tampa. Pangestuku tampanana ya dia. Kula pun ninggal jimat paripe ya Kak ya. Prayogan nunggun mulunggu. Sampun boten kirang prayogi. Koko Prabu Mandura. Werkudara. Apa? Ayo mbagekke. Ogah. Isin. Ayo to mbagekke, Gendang. Kowe nek ora mbagekke ora ngajeni karo wong tuwa. Iki gurumu, iki bapa gurumu, iki wong tuamu. Ora tok mbagekke. Wah, Durna bapakku. Aku ngaturake bektiku katur Durna bapakku. Kakang Mas Werkudara iki. Wah, udu. Aku Werkudara anakmu. Durna iki arep rabi karo Wara Srikandi.
Mula Durna kuwi dadi adimu, saiki sudu bapakmu, diwangsuli. Wah, wedi nek kuwalat. Kakang Mas. Sampun astre kalian kuwalat, kula ingkang tanggel. Mergi kula ingkang nyuwun. Kakang Mas Werkudara. Kula ngaturaken bukti kula konjo Kakang Mas. Wah, Kang Mas. Sampun kados ngaten to? Wah, mbarep aku kudu piye? Aku dhewe bingung, Dimas. Werkudara Drupada pamanku piye? Wangsulana sing apik. Manut karo karepe Durna mengko ndak malah kagul kagelan atine. Kang Mas Werkudara. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk, Kang Mas. Wah, Kang Mas. Sampun wigi ringa-ringa, monggo kula trimaringi menapa? Pangestu menapa-menapa badhe kula tampi. Wis to gawe selasa isin. Wah, Durna bapakku mah aku arep jawab karo Wala Sri Kandi. Aku dadi adimu, aja nyebut aku bapak. Aku dadi adimu. Wah, aku ora tegel karo merem. Engko ora tegel karo merem tetep weruh ta? Weruh. Karo merem ya wis. Wah, Durna. Adikku. Adikku. Nah, ngoten nggak Mas, ngoten. Yo. Pangestuku tampanono. Durna adikku. Kula pun dinggo jimat paripe. Kemarang panjenengan ngaturaken pangestu dhateng kula pangabekti kula kunjuk Kakang Mas Werkudara. Wah iya tak tampa. Wah luweh. Ora tegel aku. Tenan ora apik to. Walah Werkudara ora tegel Durnane ngucuk ayo wis. Ora pati becik muni bage-bageran. Pangestu karo pangabekti ming palaming dalan ting bececer ora karo-karo ana sing nampani. Kok Prabu iki kasinggihan. Durna, kula wonten maring adhawu. Sabanjure karepmu, lho, jumbuh kaliyan awula ingkang sampun aturaken. Kula namung badhe ngabun pinenjangan jejawas sonten. Kula nyuwun paduka Rama Marasepuh Rama Prabu. Drupada ing Pancala maringaken Wala Sri Kandi badhe kula boyong wonten ing Sukalima. Gusti. Yen aku maringake mongko anakku Sri Kandi ora gelem kuwi dadine ya ora apik. Mekaten. Semono uga yen aku nolak kekarepamu mongko Sri Kandi jebule cocok dhaup karo kowe kuwi ya dadine ora apik. Mula apike sing bakal nglakoni bakal tak tempukake marang sira Begawan Durna. Ature Sri Kandi mengko piye? Kudune kowe bisa nampa kanthi ati ing legawa. Dados menika kula badhe dipun panggihaken kaliyan Wala Sri Kandi. Yo, bakal tak temokake karo Wala Sri Kandi. Aduh, bungaku tanpa upama Sri Kandi. Pirang-pirang dina aku mung tansah iso nyawang gambarmu ana ing dompeting pun Kakang. Kasuwestianing warnamu ing tanpa timbang. Persasat jagat nganti berbegen marang komandange kasuwestianing warnamu. Oh, lole. Wis Kandi, wis ora iso tak bayangke kowe pancen yo awak-awakmu ya apik tenan. Dasare kuwi ya lencir kuning. Tur dasare suaramu ya wah, cantas. Tunggunen sawetara Sri Kandi bakal tak timbali. Kula semanggaken. Rama Marasepuh terus semeno wonten dawuh timbalan. Aja dikangelan. Mbak Yumu timbalana mrene eneng dayoh sing butuh wangsulane Mbak Yumu. Kula ngestaken dawuh Parmadal Pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik terus semeno. Ya jagat pangestu nggara. Sri Kandi. Kula wonten mandika ing adhawu Rama Rarja Samraptamu. Tansah pinanganing kawidadan niring Sambikala kepareng kula ngaturaken sembah. Sapa kemeng mabekti kula kunjung ngersa paduka Kanjeng Rama. Iya tak tampa wong ayu, pangestune wong tuamu tampanono. Kula pun dinggo jimat paripen kaya ana ing kasantosan. Ampune rambute we kaya ngene. No, Sri Kandi. Aku diwai geger wis senengi ra jamak-jamak. Kowe madhep rono rasane kaya wah, wis. Wah.
Donya iki katon padhang banget Sri Kandi. Kowe kaya masuk angin ketara bekas kerokamu nggon geger. Ting cloreng kaya macan. Ning ora apa-apa. Wong ayu kerokan tetep katon ayu. Kejaba nek wong elek ora kerokane. Mboseni. Nuwun sewu menika sinten Rama Begawan Durna? Tobat. Menika pun Bapa Durna. Ya pancen bener kuwi Bapa Durna. Merga umure sak barakan karo pun Rama. Lah terus migatosipun menapa tiniwatu kok miji dhateng wiswanipun ingkang putra pun Wara Sri Kandi? Sri Kandi, wonten dawuh yen kowe diwengku dening kakung kira-kira piye? Tobat gandeng rencang-rencang sak barakan kula menika sampun sami rabi sedaya. Estunipun kula menika wirang lho Rama. Pendak-pendak kula menika dolan kan rencang-rencang kula tertentu dipun tangleti Sri Kandi nggon ora bisa kapan. Mongko nyatanipun dumugi mriki menika dereng wonten priya ingkang nuju prana dhateng manah kula. Saengga kula dereng saged netepaken sinten ingkang mengko garwapun Wara Sri Kandi. Oh ngono. Inggih. Lah upama sira kuwi tak paringi utawa tak paringi dawuh gedene utawa kasarane kowe kuwi tak jodokke ngono kira-kira gelem apa ora? Tobat. Jaman samangke menika nuwun sewu lho Rama, kula menika dipun menangaken milih manut dhateng reteking manah kula. Ora kok kaya jaman biyen pendak-pendak duwe anak dijodokke, pendak-pendak duwe anak dijodokke. Mula ora ana jaman biyen kuwi ana temanten sepasar bubar. Durung tutung kene mbangun Bale Wisma, ora linambaran rasa tresna lan rasa seneng. Wekasan durung anak-anak wae padha pegatan mergo dijodohi karo wong tuane. Tresna menika kajengipun milih. Bener Sri Kandi, kaya ngono kuwi bener. Tresna milih, kudu milih. Mbok apik, mbok elek, mbok enom, mbok tuwa, ning sing baku kudu wani milih. Oh, dadi kowe emoh yen tak jodokke. Mboten. Monggo satemene aku kepengin adreng jodokke kowe karo piyai kakung. Tobat. Sinten Kanjeng Rama? Ning upama kowe tak kandhani kowe aja kaget. Mboten. Tenan? Mboten badhe kaget. Lan aja ngumpat-umpat karo pun Rama. Aja ngoman-oman kelawan pun Rama. Anggepen yen to aku iki paring dawuh dene kowe engko sarujuk ya syukur, ora ya ora apa-apa. Mekaten Kanjeng Rama? Ya. Sinten Rama? Pancala eneng daya. Tobat sampun gemeter manah kula. Mergi wonten Koko Prabu Darma Kusuma, Koko Prabu Ndarawati, Koko Prabu Baladewa, Kang Mas Yodipati. Menapa sekintenipun peranganipun menika badhe mangku garwa kaliyan kula nuwun sewu kula mboten saged matur Rama. Kusik aja kesusu. Putra-putraku iki ora duwe niat nglamar karo kowe. Lajeng sinten? Pendhita Durna ning mburimu kuwi pengen diladeni kowe. Tobat. Nuwun sewu, menapa kula mboten salah pamireng iki lho nampi panjenengan Kanjeng Rama. Kleru pamireng piye to? Kuwi tenan. Sawangen to. Begawan Durna wis macak cara manten kaya ngono kuwi niati arep nglamar karo kowe. Lah iki ning ngene kewajiban menehi wangsulan ming kowe Sri Kandi. Mbok tampa apa ora? Aja nganti pun Rama menehi wangsulan ning kleru penampaning Begawan Durna mengko mundhak bebudhek katentreman negaring Pancala. Mula wangsul ana dhewe karo Sri Kandi. Tobat. Nyuwun pangapunten Bapak Durna menapa dipun parengaken kula badhe munjuk atur. Sayangku, katresnanku, my love. Apa kowe arep matur apa kowe? Nuwun sewu menapa panjenengan leres menika sowan wonten negari Mantara menika badhe nglamar kula. Manjen iya Wara Sri Kandi. Malah kowe saturnawala karo wong tuamu, aku bakal nglamar karo kowe tak jak urip bebarengan. Kowe tak jak urip bebarengan ana ning Sukalima. Kowe meneh ana umur dawa karo Begawan Durna ya Wara Sri Kandi. Tobat panjenengan mapun panjenengan pendhita kok ora ngilo karo githoke. Menawi dipun tonton babagan yuswa rak sepuh panjenengan trimbanipun Wara Sri Kandi. Monggo kula menika pantes minangka dados putra panjenengan. Lah kok malah panjenengan menika badhe nglampar dhateng pun Wara Sri Kandi. Tobat. Mboten badhe kelampah, menemban mboten badhe kelampah. Nanging semanten panjenengan sampun ngantos kagelan penggalipun. Kula nuwun sewu kula menika nggadahi patembaya. Duweni patembaya apa Wara Sri Kandi? Nalika sedanipun tapi pejahipun Prabu Jungkung Mardiya.
Nalika kula tolak katresanipun piyambakipun ngamuk punggung tumunten Taman Marakaca dipun risak dening Prabu Jungkung Mardiya. Samangke sinten kemawon ingkang saged dandosi Taman Marakaca kados wingi uni malah boten wonten godhong taman ingkang gogrok setunggal. Mewah oyotipun ingkang alum kedawetah kados wingi uni. Menika ing badhe kula ladosi menemban. Ah, gandhap blekutuk suara. Lole sumarante hawala anteng-anteng ana ing mripat nek dicuplek marai ucul sak matane. Hawala. Ah, dadi kaya ngono penjalukmu Sri Kandi. Mbah tobat inggih penemban. Sinten kemawon sing dadosi Taman Marakaca? Pulih kados wingi uni menika badhe kula ladosi wonten ing Madyapada Prapteng Delan. Nanging mlayu paduka penemban boten saged dadosi Taman Marakaca kados wingi uni Mbah tobat. Bebasanipun panjenengan menika nuwun sewu mboten saged anyenggol dhateng pun raganipun para Sri Kandi. Aku njaluk pamit. Aku bakal mangsa tapa. Sawise mangsa tapa entuk kekuatan aku bakal tantani Taman Marakaca para Sri Kandi. Kandi, kula paring adawu. Lah pendak-pendak aku pun Rama wae aja nganti gawe kogel kagelan ati ning Begawan Durna tak ati-ati nggonku. Ngaturi marang Begawan Durna aja nganti runtik atine. Lah kok malah kowe gampang men nggone mangsuli karo Begawan Durna. Tobat. Ayo dipun boten ngatenaken menika boten badhe saged kelapa Begawan Durna menika tumuli kesah saking Garing Pancala. Mongko Taman Marakaca sampun bibrah slangkrah boten kanten-kantenan. Yo, pancen bener. Inggih. Mila samangke boten badhe saged sinten kemawon dandosi dhateng Taman Marakaca kajengipun Begawan Durna budidaya saged lan botenipun kula kinten boten badhe saged ning Gosek Durna kuwi pendhita ampuh lho. Ampuh kaya pil. Ing nami tiyang menika ampuhipun menika inggih winates. Lah iya ning mbok menawa Begawan Durna kuwi engko iso kula kinten boten saged. Kula nyuwun lho. Kula wangeni wekdal wektune mboten dangu-dangu namung setunggal dinten kemawon menawi saged dandosi menika tegesipun badhe mengku garwapun para Sri Kandi nanging menawi mboten saged la inggih sampun kedah mupus badhe sinandhing kan putrapun para Sri Kandi. Wah, jan pinter tenan kowe. Wah, tobat sekolah. Lah iya, lah inggih. Iya Werkudara mantri lanang rasida rabi cerewet. Kowe iki tak takoni kok malah cerewet-cerewet. Wah, kowe somong aku ora melu-melu perkara iki. Durna arep rabi ya ben, ora ya ben. Aku ora ngurusi perkara iki. Lho, kok ora ngurusi piye? Kok Prabu sampun. Mangke pindak boten prayogi. Yo, Sri Kandi, kula wonten maring adawu. Tak tampa. Bubaring pasuwakan bali marang taman lan nuwun sewu anak Prabu tetiganipun kula suwun. Kula kuwatir kalian Begawan Durna menawi sak mangke kogel kagelan manahipun tumunten damel risak negaring Pancala. Mila menawi dereng wonten kerampunganipun perkawis Sri Kandi menika kula suwun sampun sami kundur wonten negarinipun piyambak-piyambak. Kula aturi mesanggrah sawetawis wonten negaring Pancala. Nggih, paman ngestaken dawuh. Nggih, paman ngestaken dawuh. Inggih, paman ngestaken dawuh. Werkudara, nggih. Aja mbok tegake negara ing Pancala. Yo, ngestake dawuh. Terus aja meno wonten timbalan. Budal kang padha sebo ingsun kundur kedaton. Kawula nun pamit madal pasiran. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Terus aja meno kaya wis ora ana dawuh maneh.